Luar biasa penontonnya Pak Igit. Nggih, nggih. Dereke Pak Lurah sedaya warga ingkang elok menika. Nggih, nyuwun dawuh saking Pak Lurah mungkin mirsani. Pak Sungkono. Pak Sungkono kertas dados moderator sinten ingkang rawuh sinten nggih mawon Kehormatan Agung sinten nggih wala. Monggo Pak Sungkono nyuwun dawuh berkahipun Bapak Sungkono. Sedaya. Yes, nggih. Nggih Mas Igit. Nggih. Niki raose biasane kula lek kan minggah ngeten kan dikancani kanca-kanca kades ngeten nggih. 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 Menika ingkang rawuh sinten? Sak menika dalu menika sareng 3 nggen ringgitan. Oh, mekaten. Nggih. Gilirane mriki mangke terakhir. Oh, nggih gara-gara Rotso nggih. Oh, rotso Nggih. giliran. Makane niki kersane mboten Dhewean. dhewe kula. Nggih Bapak. Niki nyuntulung perangkat niki bawa-bawa minggah nih. Ngancane kula. Monggo kersane tugase radi ringan. Ayo, Monggo Pak. Bapak. Kok tugasnya radi ringan iki piye? Nggih pidato atau penyesuaian ngoten. Oh, Pak Igit. bareng-bareng. Nah, penerangan. Monggo Mas Lean, Monggo. Mas Rian ingkang pundi niki Bapak? Mas Heru, monggo. Mas Heru, Mas Heru. Pisan-pisan ben ngrasane ning dhuwur ning kaya apa. Nah, Terus sing nyawer aku wis rasa nyawer. Nggih. Ah, Mas Heru monggo pun dereke mawon Mas Heru. Ayo Mas Lean. Bawa giringan putih bawa giringan. Bawa giringan monggo. Ayo bawa giringan, Bawa gliki. bawa gligi. Lah ngeten kersane Pak Lurah nika wah mboten Ngret piyambakan dhewe, ya ngene. Wah, Kudu nek sik tak garap salah sitok iki. nggih Bapak. Kersane tukul lah. Iki Mas Heru kok ya ora nderekke kok ya. Nah niki wah, Pundi lintene niki? oh teng kantor Bapak. Ya Oh, ini teng kantor. kantornya buka toh. Lah nggih. Lah kok sedek. Pun Mas Ulan. Niki kula pasrahin jenengan jalan garap nggih. Kula bolone jenengan teng mriki. Enggak, jenengan bela kula. lho kok terus ngite? Ayo kok ketol. Oh jenengan iki wong dikon Bedora wedi dicepaki sinden jo ben Lah, mesti mesti. kene. Nah nggih. Nah, Diparingi Mbak Yosi setunggal, ya, Mas. ya. Setunggal. Kene ya. Kan milih, Mas Lean, milih sing pundi Mas. Ayo Yosi ki lho sing anu Bapak sing rontok miring niki Yosi ya. Ya. Ayo kene Yos, kene. Copodo nelongso jamane rekoso. Urip panjenengan Ukune ra usah ngomel. ati kudu nyambut gawe karo seneng. Ora tojo peteng yen dikon karya sing tenan. Salaman. Atur Pak Kehormatan Pak Lurah salaman iki Pak Wo. Lah iki Pak Wo. Mas Heru Salim dulu, salim dulu. Seketinggalipun. Wale. Wes saking sregepe. Aduh. Pun monggo Biasanya kan rekaos niki panitia. Nah. Iki pisan-pisan ngrasakne seneng awor kali sinden. Aduh. Bapak iso Oleh. pas. Lho, tambah sinden meleh. Tambah meleh. Yo harus tambah. Kene Mbak Ima. Ya, kene mah. Ayo Mas, apa ngerti kok dinyang kok isa ayo. Sore-sore pada bulan. Ayo kanca padha tulanan. Salim Bapak. Rene bebarengan. Rame-rame endah sesojekan. Mbak Yosi, Mbak Ima pangapunten. Salah. Niki Bapak Radi mrika, Oh, ngoten. terus Mbak Yosi mriki, Mas Oke, Heru tenang. siap. Nggih, Mas Heru tenang. Saya sini. Ayo Mbak Ima mriki. Bu Ima sini. Ya. Nah. Pun, niki, nah, Mana Mas pun. Ed? Jenengan mriki. Oh, mriki. Pak Lurah pun biasa. Pripun Bapak? Malah. Namung kali tok niki. Tambah setunggal Tambah meleh. meleh. Ayo, alah. Mbak Ida lala, Mbak Ida lala. Ayo. Blitar kutha cilik sing kawentan. Peti-peti gunung telon sing ngayomi. Berikan jembang sepatute kembang. Tetap rotasi pipi Supriyati. Nggih, Mbak. Nggih. Minalaidin, Mbak. Tengahe mriku, Mbak. Tengahe mbawa ndawa. Eh, Mriku Mriki ono. tengah Mbah Wo, tengah Mbah Oh, Wo. kirang Pak niki. Nah, Kirang
setunggal. Kirang setunggal berarti nggih. Kirang setunggal. Tambah melih mangke saged. Ya. Tambah meneh. Nggih. Mbak Putri. Ora mokal Blitar dadi kembang Langit ora mokal lagi sing padha nyatake yen tak tinurake semangate yen tak banyu nurake patriote. Nah, pun santai Bapak nggih. Mapan dhewe-dhewe. Saniki monggo Kurang meneh mboten Pak Lurah? Halo. Kurang meneh mboten? Kula oleh jolang pun pripun? saiki wis padha, ayo do maca kulhu. Nggih. Niki ini dalam bentuk kebersamaan Bapak. Jadi ini dalam sinden waranggono terus jajaran panjenengan inilah kebersamaan. Nah, bahwa pripun sing Pun iki sampean mboten napa-napa to Mas? Lah piye perasaanmu? Kok mau periksa? Wah jantungnya jenengan lemah tok. Baru dijajari sinden kok deg-degan. Santai mawon sinden iki mboten napa-napa. Mboten napa-napa santai. Nah, monggo Bapak. pun niki panyuwunen napa? Nah, Napa Bapak? Niki Jenengan enten napa? enten gongkawate, Mbah. Oh Sri Uning. Oh seriune. Bojonegoronan. Oh jenegorana nggih, seriune. Tunggal, Mbah Wondowo. Mbah jenengan napa? Napa? Kersake Nyuwunen napa? napa? Sesideman. Napa? Lali ra kelingan. Walah. lali ra kelingan niku Lali judule tenan. semaput. Nggih. Ono lagu semaput. Pun niki sing jajaran tuwek-tuwek niku sinem-nem napa niki semenane? Napa? Sing Ayo. rada Sampeyan nama apa tua Mas? Ayo Mas Heru kicomania kicomania. Kicomania. Oh radong blas lagune judule radong. Mas Radong, sampeyan apa radong Mas? Lah. Iki yo radong Mas. Mas Lean, napa? Enten le, Mas. Sing rada anu, Mas. Iya. Pun iki Barno ora santai. Lah Barno nggih. Nggih, mboten ucul Kok mboten dibekem miber. terus. Mas Boten Heru miber. ya. Paling bojomu wis turu anak. Ah ya santai nggih. Ayo Mas Lean, napa setunggal malih? Sampai Pisan. napa Bapak? Si rada Ketok jenengan rada puweteng niki nyun apa Bapak? Oh nderek nggih pun nderek. dadi kalih riyen nggih. Nggih. Monggo. Nggih. Tajakan Mas Sigit. Seriune Seriune. riyen. Bar niki mengki sing niki Jonegoronan Madiun, bar niki sing dangdut sing rame. Nah, tayo riyen berarti do besok kabeh nggih Pak Lurah. Nggih. Do Siap. joget. Pun wis digarap kono pokoke enten. Oh nggih. Esok. Heeh. Nah, Sri Huning, coba kaya ngopo? Heeh. sak Bojonegoronan minangkani pamundutan sedaya radi mriko Bapak pun santai mawon nggih. Nah, walah iki awake malah dadi anget nggih. Anget piye? Lah pripun liyane do kademen iki anget monggo. Radi mriko Bapak santai. Napa langsung dendut alus sing ngoten Nah, motor. nggih. Nggih. Pak Lurah monggo teng bali desa Bapak. Lho, kok malah Pak Lurah mojak ning bali desa? Ayo Sri Huning Bojonegoronan ya. Yo, slow dangdut nih, slow dangdut. Oh, monggo Pak Lurah. Niku sing Sri Huning. Oh, teses Oh yang sing tunggal. kedua sigrak Pak. Oh sing sigrak dino ae ya wong papat. Nah, berarti rada jajar rada maju rada maju. Rada maju. Nah, rada maju sing omah. Iki rada mepet. Pak niki piye ya? Mikmu ngowenake sing nembang Nggih, aja. siap. Oh niki rada mepet. Lah. Jenengan tak mboten napa-napa to, Pak? Lah piye aja kok sang piye? Lagi kok liyane iki ketoke anu kok puweteng dhewe. Ya, Mbak Imas siap. Lagune Denok iki menceritakan kasih sayangnya terhadap anaknya. Oh, anak wedok ya. Nggih, Siji obah lho nggih. Kono ora obah dipijetno nggo masakane. Ya, 1 2 3 Denok. Denok jogete sing omah yo. Yo. Wah, sembah nuwun Nggih, sembah nuwun Bapak. Nggih, nika dos pundi sak Wah, menika? jebule Pak Sungkono Pak Kades ya apa lagu Denok ya. Wah, nggih penggemar. Nggih. Ah, pun Pak Lu enggak? Lah sementing gede ngoten lho Bapak. Matur nuwun. Siap. Oke. Iya no. Lah iya. Walah, nggih sembah nuwun. Mas Heru tesih wonten lagu melih? Nah, nggih.
Wah, matur nuwun, Pak. Siap. Aduh. Alah Pak Lurah ya dagelan kok diparingi barang. Ora. Nggih sembah nuwun Bapak. Terima kasih. Matur nuwun Nggih, Bapak. nggih. Wah, Bapak semangat luar biasa. Niki Bapak nggih. Wah, jogete. Piye joget aja? Wah, jogete nggih. Wah. Ngalahke sing asli-asli wae iki. Tenan. Kok ngalahke sing asli-asli pancen? Lah pripun sing asli meng nyanyi sing liyane nderekke malah wah jogete saking niki wau sing Pak Wapundi dhewe mriki meneng roroh terus nangis wae iki. Kok nangis ana apa? Saking senenge ngempet to Pak iki. Elok luar biasa. Kebersamaan dan keindahan bersama warga Kepel Pak iki. Coba Mbak Yosi ben jemenenge. Kene. Aduh Dek, aku sing kleru. Aja dadi atimu piye nesu. Ning kali gawa pancingan wong lali ora kelingan Nadyan to tanpa keyboard, tanpa musik lengkap yo iso ya garapan ngeten iki malah komplit kok. Nggih. Keyboard niku nek akore ora bener malah ora penak, tapi nek gamelan iki semuanya saged lho. Ngerti akord baru. Pripun to Pak iki? Nek apa niku le belajar kata-kata akord. Dikandani Bu Yuyun iki mau nembe. Nggih. Menika nggih disimak semua pimpinan UNES sedang rapim untuk evaluasi capaian kinerja semester 1 di Yogyakarta. Nggih. Kula mahasiswa jenengan lho Prof. Ya, sukses selalu untuk UNES Semarang, Universitas Negeri Semarang. Nggih. Prof Ngabianto nyimak nggih. Pak Wari Sugiono saking Surabaya. Kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Yogyakarta. Nggih. Sembah nun. Nggih, Mbak Yosi sing dereng ndongake warga Kepel menika. Mugi-mugi sedaya warga Kepel tansah ayem tentrem, bahagia mulya, selamat sehat, bahagia sejahtera, desane makin maju makin berkah. Sing para perangkat karo sinden do joget kompak. Lampune plunto sing ora kompak. Mau lagune siglak duduk lampune mok kelop. Niki kelop. Iku jenenge model jumbul wae. Sesuai tempone. No. Iya. Biar. Kok kaya lampu tondo pinggir segara kelap-kelop bloko. Slendro Songo, kowe jengleng Mbak Yosi, Banyuwangen Jo. Nggih. Gerajakan Banyuwangi. Iya, gerajakan. Kuat jengleng Yosi ora? Angge dijajal to Pak iki. Lah kan ana Mbak Eni karo Mbak Lilis karo Mbak Lila. Lah sak upama kowe tak gandengke Yosi terus dadi bojone Mbak Yosi. Masa to Mas, sampean banding nih. Umpama sampean ento Mbak Lilis piye? Umpama ento Mbak Eni piye? Mbak Ima piye? Mbak Ida piye? Lila piye? Umpama karo aku ngono piye lho Mas? Sakjane aku ya iso sembarang-barang. Apa sing disani wong aku ya iso sembarang lho Mas. Pekerjaan wanita aku ya iso nyapu, masak, manak, setrika, umbah-umbah, sembarang aku iso Mas. Pokoke manak Alah. Wes bala-bala ngopo? Ora dibojo lah Pak Igit. Model ngene iki loru. Kok iso loro? Sing lanang anggere di pendapat mesti dingeti ploro to hambles. Atur nuwun Pak Cek nggih. Diteri HP siji-siji. HP Pak niki. Tibake tok HP bareng sinten yo. HP 18 in. Mbak ya sih, beda juga. Mambiat. Iya iso jebule. Iso. Adem-adem bareng panggah iso ndek. Jenenge anu
awake dhewe iki kudu semangat kaya piyayi kene. Heeh. Semangat adem-adem nonton kabeh. Wah, sama Heru juga ketoke meneng tapi goyang dalam. Masa goyang dalam enek to? Yo, Mas Heru ketingale meneng tapi goyang dalam. Piye? Oh. Obat napik ngono. Aku sesuk tiru goyang dalam kaya Mas Heru. Iya, kok gara-gara saya rame mergo kadang-kadang kepala desa Mriki sedaya. rawuh pas gara-gara. Oh, Iki nggih. roadshow iki. Terus ya Mbak ya sih. Suarane gandeng bala Iya. Nah, iya. Bisa. ping telu ya iso. Rebapan oleh Aduh. Gayane lek rebabon piye lek. ora muni kok. Nah, ya lek. Kok kaya ora tepang lu ya. Bocah anyar rek. Cah anyaran. Lu lalik. Lah. Bocah apa? Bocah anyar Pak. Oh. Tak kira nek Didik duwe anyar. Ya. Kecah halus kaya Putra Dewa. Acik. Lho, halus aku nyekseni dhewe. Nggih halus Pak halus. Nyerah Kok tau krungu cekok iki to aku. Ya aku yo gur niru. Kita yo ning kene lho. Taman Sari Nusantara belambiangan belambiangan kumelare Taman Sari Nusantara belambiangan belambiangan kumelare Taman Sari Nusantara
aja takon wis pirang-pirang jaman turut kamurut ya wis kelakon akeh prahara tapi langit ramage biru lara mage jate mage lembang kepalombian sekarang nira belangyangan gunung-gunung nira mage prakoso sawangan kebunan ira-ira mage subur nguripi aja kangelan yang nyempili mage jete sumberira mage gunung mage rokok rakyat yangon sing mari-mari Loh, Gerajakan Banyuwangi Mbak Yosidian Pratibu kok saran so. Kene so. Mau gerajakan Banyuwangi Yosidian Pirangkan. Penghangat suasana. Penghangat suasana. Nggih. Nggih. Iya disimak Bapak Haji Purwoko saka Madinah. Wah, Wih, nggih. sak rombongan pengajian Al Rawon. Iya. Bilang kowe mbek pengajian soto. Iya, Al Jabari. Mungkin nyuwun ninggal katresnan versi solawatan. Nggih. Nggih. Nyimak saking Madinah. Oh iya. Madinah. Oh iya, neng apa hotel Tower Zam-Zam kono ngumandang Sigi Channel digital. Weh, elok wah ning kono ki saiki. Nggih. Dungane saiki ninggal katresnan. Coba Mbak Ida, Mbak Putri, Mbak Lila, Nah, tambah karo Mbak Ima. Betul. Dugong ngene, dugong. Iya. Empat bidadari. Bidodoro. Saya suwe kupinge ya saya adem ya. Nggih, kaya dibisiki ngoten rasane. Dibisiki sapa? Malaikat. Nih. Malaikat Jibril entuk wahyu. Dima. Yo. Persiapan satu Pak Lurah niku hobine lagu-lagu dangdut irama dangdut. Ya. Hitungan ketiga langsung lari ya. Lari ber. Ya. Kesayangan. Oke. Oh, kesayangan tadi warga Ketol dadi kesayangane Pak Sungkono kabeh. Amin. Nggih. Coba 4 bidadari Mbak Ima, Mbak Ida, Mbak Putri karo Mbak Lila. Yo, coba kaya apa? Kesayangan dados to. Iya. Iya apa? Perkara lagonku sambung nggon gara-gara iki mbacutke lakon sik ngono. Request saking Pak Sungkono lakone Mahyu Kamulyan. Supaya dayane iso dayani kamulyaning kabeh para warga ageng ing desa Kepel kene. Ngono yo, Mak. Ayo tak derekke, Mak.